ya bang, di anak lah kalau rebek betik ya bang, ya lah kayaknya ya, ngayuk banget, jadi bunyi dah ya lah iya kalah, kebetulan manis ya om ini kewajibannya jarak pak beli bang ini kayak gini pahal kebetulan manis ya, kewajibannya jarak apa? Beli mari ngendi kayak wis lu ngi orang tengah ngumah orang tengah apa mau ke mana ke apa ke priwe orang beli pak di mari ngendi cere mau ngene orang dina temen. Mak, kayak mak, ada suara motor, bapaknya beli. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, pak, ayo ini kan nengokin beli. Tau bayaran orang, genah orang kita maring di lembur apa kepri jane mau kayak orang genah temen cara para panake kayak ngan orang beli-beli yang mau ngapa gue dulunya terus pahal kalau beli sih lembur kok gue maling nanti ini duitnya nih bayaran mana malam minggu bayaran nanti duitnya ini gitu keberas presenteng orang di labuan orang di jalanan orang di cuwi kepri mereka jane sih pikirannya orang bojo kayak gue mau kayak orang genah temen yang kira gane pembukaan jadi mak, mau sepatunya bodoh mak tuku li mak tuku kok tuku li nanti duit, nanti duit orang kan tuku tuku duit sekarang di sih kok kita pengen jajan bayi orang bisa wis kayak ribes kok cah damungi angel mau ke sekolah orang gelem tapi dolan bayi. Oh kayaknya jadi apa kok anaknya nyong kue-kue pusing bener li, sepatu kapan deh saya denggok tuku membayang ngerti ini ramani ngontrak kok mulai dolarnya tetap alas mandi kawas setan dimanut ke rumah itu ya, ngomongi ya kayak mutan deh, di sini li ke rumah yang ke rumah Eki ngomong ya ngenar, gelan baik, gelan baik. Anaknya jangan ketemen mambunya wangi bocah dolan bae gak apa-apa pasti gue yuk nah
Ucat kamu angel, teman ya. Sayang banget ya, Kang. Mangsane medang wis angkarung tak kasih kepriwe ya iki gayune ya. Mangsane kalah. Urung peka. Urung sik kepriwe iki saya wene ta ya lah. Ya iya kowe semas jam 12 mangane ta ya. Alah, jan patule malah wis topo wis milih maning ora tepat tengah kiriman iki kepriwe Kang, Kang. Ditangsel masyarakat tayang wis tuwa ya nang sale kowe. Ditangsel kepriwe ya. Lah, mesti nangsel kowe. Kowe ngenyong kowe wis kempes banget kowe. Kowe. Apa banget tenan iki? Jaran bandhe setya karo ngenteni medang. Leren leren kok. Ayo carane yo. Ya. Wong rumpung dek ngene kaya piye lah carane lah. Kewis awan ramane rung gedhe madang liyen midan ah nyung kurang gasik ya mangkate ma iye jane teka pedaliran demen ke mrene manjat wis awan dere kele ma iye nang ngene kirimane engko pedaliran ana sambele barang iye padha dimam midang deset iya yong nang ngono ban. Wong kaya piye tau digundeng yo ora padha kepula gaya dilarang dicakan. Wong kaya ora nanak. Dah. Sampai kelar temen iki. Aduh, pusing temen ya. Kayak ngono, layu boleh ngumpah mesti metu nang dalan. Nah kene ora ana blumbang, ora ana wangan. Priwe jere ya. Ye, ye. Mau ngapora iben ya. Ah, yo solusine ge, solusine. Temennya mangan apa deng ding sih ya? Oh, wong sing kangen deng-deng sih kaya wong gar bebar ora metu-metu. Tapi aduh, ora ana deng iki kok sama karo apa ya? Iya, sing gawe lara weteng ya. Angger nuwe enak kita benahi wanu enak. Ora buang be selamat tinggal weteng lara. Siap meluncur bom molotov. Eh, lanjut pakal maning wetenge urusane rampung ya. Eh, di mana mana sekaya pada makan di situ lah. Ayo kan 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 ayo kan. Ayo, bukan.
balik putih mau awet tak bingung lu kan jalan gue jalan putih aku ini kejen nih aku di kok tahu nih apa nih tanya bang ini baik nyonya ras mau tempe kita buat apa buat tempe nih ya seperti temen gue semua nih bismillahirrahmanirrahim lama isi bingungnya dari nganu sih kepri wajit ini kepurung Mah, baru ganteng ini bengepol pak apa ya, sambel apa-apa ya walah, anak sambel mak yung kan meneng buahin lah ya, harus sambelin lah kacau ya ikan aja ngani bening apa orang seretan gila anak ya kika rasanya sepet getir mabunya breng-brengan ke sini ini apa ya ini ramane kang, Rika ngici bicara dari apa kue lah, jen ini Rika sambel apa udu kue ya sambel bukan ya mulai disipi jajal dari kali ah madan-madan pahit madan-madan sengir siapa apa jajal ya? Caranya dari apa kue sambel apa-apa kue mampunya kayak gilir kok sambel alah sambel madan sengir madan coklat ya tapi caranya ya sambel apa utuh rasanya nyong ya gila kan masa kayak gila lah jajal aku disipi sambel ya jajal apa sambel apa-apa jeneng jeneng gawang ini ya tapi juga reang baik Eh, cara ku apa? Iki terlalu buket banget iki nggo yune iki ngene ngambul kayane lah. Buket ngepol. Trasi dok. Cicipi, ya cicipi apa? Jajal cicipi. Tapi trasi yo apa mabune kaya kiye, Kang? Ngene kowe nyong ngomong sambel apa wudu. Lah jan ora dadi ketekan wae. Sambel apa wudu jan. Alah, ku maning muntah-muntah. Kok pas sambel. Eh, Ya. Jadi jarak saya rendah gombal, jangan-jangan digombol kandil ya. Orang itu pada beli. Lah, bang randa nang ibing di orang, member-member panu pada mampir mari ngene randa nih, member wong randa si kiri randa nih pada ayu-ayu. Kai kain, ramane yang beli Allah, alhamdulillah. Pikirannya wis karu-karuan, ini kali ya. Nah, mantan di baik jane ramane. Kon jenenge sesek banget. Ora apa kuwe. Yung tak omongin dhisik. Mau rikan glung apa kuwe? Lah mung bareng dibokak darane sambel dibokak pala tai lho sing bocah wong-wonge padha mblek-blekeran terus demajang jeli maneman banget. Ya sing balas apa kuwe? Yo mbuh lah ngomong ibu sapa sing sing wong jail den ya, Mak. Amper iya saya yo ngajeng. Kurang ajar banget kalah itu kelaran di setang jero yo. Saya. Oke, ramane. Iya. Kok anu di rande? Randane randa ayu-ayu siki. Prayu gayu pada jekongan prene. Prene. Nah, pejetane lah mau nyong penak banget dipejet ini kayaknya. Penak lo dipejet mau. Cimbulan mau ning jekong. Jangan apa sih kak anak kabar-kabaran mewek gombel
jaman-jaman sih karena ikanan awewe gombel. Ika percaya jangan orang lewu tulikur sih karena awewe gombel. Apa ya no jaman sih karena awewe gombel tak kudu ngati-ngati ngomong dengan anak cilik. Gue miki nyong woro-woro bapak-bapak karo remaja kan pada ronda maning kumpuli soalnya anak kejadian bocah penculikan. Oh berarti nyong mau bengar melu ronda lah. Iya jere kaya pak si selamat apa iya kan betul ini bawa kuntilanak. Kuntilanak apa baik gombel? Oh iya gombel ya paling baik kuntilanak kan. Ya wis nyong kumpulnya masak iya maring pos iya iya berarti aku udah aman lah aman akan ya wis. Wis jame jamaya wene wis wengi komandane urung tekal sik keprimen ge jere karep main rem. Jam piro lah? Jam 10 sik komandane keprimen. Dadi urang siji ge go main masalahe ora seru kiye keprire. Apa kaya iki bae? Dipotok baik kae kentonge diseru iya iya wis ora koyo lah iki kentong mandane yo kentongi bae ya ora dikentongi ya ora nyata e kuwi wis tak kentongan ane bele padha tekan iya bener komandan jerus ngowor-ngowor motor padha ronde malah urung tekan daerah iki bae kok wis tuwa asale ya bener totok yo seru nek ana yo totok kon kamar ya bentangi ya mrene oh nek wani karo bocah kalak banget. Wes, kita ini 5 menit maning apa 2 menit mesti teka. Biasane engko teka mriki gawa kopi. Alhamdulillah. Wes sik ora teka nyong tok parane ngumbah engko kandulan rem. Iki kak kowe lan nemen iki Pak lah. Kudu parane bae ngopi. Tok melegareng kowe dhisik lah. Mandan bokong iki mandan mandan cincung-cincung. Wong kok ora padha ngereng kaya iki wis ireng priwe jere dah idah idah loh. Wong kok jaga bandane yo. Nek mangan jaga pe jaga. Masalah mengene laporane men. Nggih. Jam 3 siang. Nang pura buahe pede nang pas kampleng apa urung kaen ya. Lah njenengan saya anak lah. Kapau rong kangen sampe. Nah, pada suwi ya. Mantan suwi gak tau jam 8 nanti pada turu ge malas loro ngantani rikat jadi ora sabar. Ngapure ya. Wong nyong kelangan jago sore jago kok. Nah, wis ora apa-apa sing penting wis pada teka nggo jaga keamanan. Iya iya. Wek. Kudu kabeh. Wek. Ayo guys, komandan teka kayak turu pada ileh, ileh ileh itu kasuti dah. Wah, ya malah sarung malah. Yang membuka putus nganunyong. Rasong lah, mandan. Yo rasong lah, ngimpi kepenak. Oh dan. Semua ayo pak, pada selamat tu pendemen. Kosong. Nenek selamat. Uwis ora katon rong dine apa temenan kuwi nolah. Nah, jaman siki kok ana wong tiga kok lampor apa apalah paling-paling dene kesasar meneh kancane paling. Iya, paling dolan. Iya. Wah, bukan tapi lah.
Sebenarnya sih enam. Orang-orang zaman siki kau nak kue. Semua penggunaan yang juga begitu. Wah ini karena pewe lah. Kau kawit kumbel kau lampu sih. Yo kapekus adalane lah. Sing penting derek yo kon ronde, kewajibane ronde wis bari ronde bae lah. Engga nek kaya ana wae gumbel temenan, alah dijak ngopi bareng ngene sengi remi bareng malah wis aman. Iya. Kaya bae lah. Aja mustan setan lah wis wedi lah. Wong pas ning ngomong yo kuwi wis wedi lah. Wedi yo ngono bali ora pan ronde lah. Aja kaya ku. Yakin lah. Ana wong wedi ra ngono lah. Keputusan kudu ronde. Walah, kaya kowe tok wedi bodi tah iya sekuriti. Nyaline malah Hello Kitty. Aduh, jan. Lah, kita kebetulan dadak tok ya. Sekarang diri, Kak. Nah, terus mlaku-mlaku mau jere ronda nyamare ngene iki lah. Lah, iki penting apa padha ranyusno? Ya, kalung matok iki ndeledeke kaya. Mau gentenan sih ngapa dolanan kaya kowe dawakan ben dong kok iki ya. Oke, kowe nek wis bosen gentenan. Ngene-ngene, Kang. Nek gentenan, mau wis bosen. Ngene-ngene munggah. Ketone kowe saya. Dasar ya wis ngantuk kasih ngene lah. Anjis sih. Bang, nang kono nyatane anane kuwis iki premaning ya ngertine sambel. Wong ujare nyong ya sambel barang tak gomo tek dilat malah tai lah masak ambune langu leder kono lah. Den bangetan wis apa sing suka nang kana iki. Masyaallah. Lah keton-ketone wingi ana imbone kuwi Rika ngerti apa orang ngerti sapa. Lah yang lagi pada matang marah-marah ngerti ini bungusan sambel bunyinya gawat wah orang dibukarin dan saya kena gulit wis dicicipi wis kepangan ya orang dicicipi mana wis rasanya sepot tambunnya langu leder lah konan sing ngesuk napa sing buang aja kebangetan lah konan kebangetan aja mari cengkelekan eh lah cengkelekan temenan yuk surat ya surat nganti mutah-mutah bobongin dan jungkel-jungkel anu kuning banget orang alah orang kuning maning temen kayak las pon gol tapi kan menjeran anak sing cekikan menjeran beda nek liyane sih wis benyek anak sing cekikan menjeran beda kok ngapa sih jane guyune kan guyu beda ora kaya batire ora sampai wong urip wong pokoke wong paling semblotrongan jangan-jangan kok ayo ora kaya tak ora nyong ora apa yang ketemu temen nyong guyune kok kayane kelucu temen masa iya ana wong mam di dalam langgusunnya kok kaya nuko sing buang malah jalan ada tiru-tiru mitnah nyolin wadok-wadok malah mitnah tapi ngusunnya beda soalnya gue wis main bae main aja bahas ngusunnya kan setengah ya iya kan ngerti itu kan yang ngusunnya petan wis mereka jamet jaman wis anu wis male ya notok kentong dimen go penginget-inget wargane lah mereka buang sih kemana iya kadang ngusunnya sebuang baik, kenapa? Kenapa? Eh, mereka anak. Tapi ini tiba. Rasik. Mana apa sih ada pemain bineka nanti? Kenapa?
Nyong uja orang tak kau ngerti padahal mesti ini lingono beruh lalu jatuh tak korok dong si orang siapa-siapa orang aja korok menang anu ayu banget Rika beruh orang nasi beruh Rika tanggul orang nasi Rika dok lah ngurur lah barang mesti tak tuntun tak cek lirasan ikanan kerbiru dewekan orang penggoram hei barang tak cekal kah Raine. Surat malah semangat kucing keliling buat dia buat. Ya, keliling ya. Semangat putih ya. Mayo ke. Ya. Pengguna kau. Kau mengasih lah. Kau yang kau nak kayu putih. Yang sandalnya masih dipinta. Orang dah. Karuan ke bola, kayak dari wong loro tok ya. Mana wis wengi sepinya nyer. Ketambahan suara manuk kayak kayak. Ini rasanya yakin ya. Tangane ku sing bener kae jeneng sirah ke kok. Ya aku cuma demi-demi yo lah. Tangane ge ono apa ora kae. Tak rasa ana sing ora beres. Oh, ana sing ora beres ke kok. Ora kaya dia lu mendingan beli dulu. Lah, mau beli belum sang surat ke. Wis, kok mah tak usah dipikir. Beli nih. Ora beres. Enggak kuwi kendel ke. Enggak bos ora. Ora masalah kedepan. Lah, kan suatu barang nang kene malah. Kirane pernah-pernah mbak kepengen tuku sepatu apa buku urung ana duite mbokan dadi makanya yo pecah bingung. Iki motor urung di duit. Wah. Jangan isu-isu anu kawawe gombel. Wah, kita di duit. Cair, cair. Masih cair.
ngaji kita. Minun. Yo, mengenai mana ini? Karena pentingan mana apa? Bisnis. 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 Bah, anak bisnis maning. Anak target temenan apa? Yang ngomong sudah seorang lebih. Anak, kabari anak kurung anu bocah digawa wewe gombel. Minimal 2 juta kowe mesti gelem kok. Wong bocah ketemu. Aja kaya wingi li sepeda tok iki dimadeng gede. Kita ngene bae. Nyong tok nyak wong sing kesurupan. Yus bae, nyetok makan. Ya di ngateti nyong ya garap nguyak sing kesurupan. Ya ya ya, pamit. Ya. Yang kita kudu nyelok Ahmad karo mantu yang biasa ngerewang. Nang? Ini kaya nang? Ya mbah. Aten apa mbah? Ngomong akan mantu karo Ahmad kon mengene. Siki mbah? Iya. Ini dihati-hati ya. Ya. Nudun. Yuk. Oke. Ya, Mat, ki anak kodean maning karo mantu. Lah, mekoko kesurupan. Ya. Loro-lorone. Siap, siap, siap. Siap. Wedhe to. Cair kowe. Sing tok arep-arep kudu cair. Mbakone enak calone. Mbakone enak kandeng renyem. Sip. Wah. Ono pun ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kayak mak berkenan tamu kayak. Monggo pinarak Pak Sejo. Nggih. Monggo Pak Sejo. Sehat. Kepentingan apa sih ya? Ah. Dulu lah sama kini kita. Eh Pak Sejo, no. Yang kerung-kerung jere, resu jere, mau anak hidang apa temenan? Iya, gue serang dina, orang beli jalan, gue kemarin ini. Oh, beneran, nung di dukun ampuh. Gue temenan, aja mana sih, gue liat nung anak yang mau hilang. Gue gak ada nak duit, betai, yeng. Nah, gue, anak wong pintar, kira-kira, ya, ini sepira, jayang, kang aja. Wih, paling-paling aja itu, ini 2 juta. Bisa apa-apa harus tapahan, sementing anak yang ketemu, udah ketemu tapi. Iya, ngomong dukun, dukun ampuh kok. Ya, sementing kudu ketemu anak kenyong. Ya, sanggup pokoknya lah. Ya, enggak. Gelem ya, ayo makan bareng. Rana menjukannya bareng kalau nyong. Jadi ini punya. Ya, semayo. Ya, semayo, ya. Barang, dan. Ya, busungnya barang, gue. Ya, iya, mayo, Pak. Cuma, ini kena. Ya pasti 2 juta, waktu 2 juta sebetulnya bocah ketemu orang apa-apa sebetulnya. Sebetulnya bocah ketemu ya Pak. Sebetulnya ketemu ya. Mau ya Pak nih. Pada jawab di sini, jawab di sini, jawab. Ya, pada penadinya, cok maring anu jumoni bayi dingin. Misal kan sih, kudi, pengeliki, ingin apa? Aduh lah, mereneng mertambo lah, wong jere mandan cocok, dedi, bukan jadi siapa lumang ya nang kene nyong wis mrene ping papat alhamdulillah jos menang-menang nang ene apa kita yang ngadakan duit ben tayang
Sip, Pak. Lumayan kok nang ini, Pak. Oke. Mbak, Mbak, tamu ini teka. Kon ngene, kon ngene. Yo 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 yo. Pak Juno, kan pindah puluh per kene bae. Jan iki monggo, kok ngene, Kang. Iya. Nun saya Mbah, boleh memberikan kepentingan. Bila sakit anu lah nulung kula kula anake mun rong dinten dereng wangsul. Lah bukan dere sapa mbae sakit nudang ketong pundi anake kula. Ku mengene arep ngapa nyok tujuan iki nyong anu wis ngerti. Ya wis kok milu nyong. Kang, ngene Kang. Piye nyong tok bokek kena rewang nyong sing nang alas tok segeneng kene. Anak Hediono, Pak Hediono. Nanti, nang alas nang buri ga, nang alas met gede. Nang gede kowe, nang wit gede. Dia nyong sengerti nyong sengerti. Niki mbae bisik-bisik anak Erika wis ketemu nang wit gedhe kon nguyak nggawa rombongan nggawa alat bisik men genah. Ya. Ya terbon. Ki paterbon kula jembangi mawon. Aja terus nyak wong kan ora kulo iki mahari iki. Nggih, moga-moga mawon nggih, monggo-monggo antos-antos. Iki Mbah apone, Mbah? Nggih. Cuma ni untuk lapor nambah. Nah, cukup lah. Cuma ni masih nyumbu ni.
Lha kok mendino kok cocok. Aku tinggal terus sangat dengan putri. Anak kenyo nang sarwit gede. Iya. Jamulan nyong karo nyong jeruk tulung karo Rika serombongan mayo direwangi nguyak dikasih ketemu. Iya, mayo. Kenang esuk maning sik Wong wadon ke karo dikai apa? Dikabari. Iya. Siap, wadon-wadon kumpul-kumpul nake, yo. Mayo. Semangat, Mas. Bareng, Bang. Mantap, buang. Iki wis jam 3 bengi. Wis duyake wis ora ketemu iki kowe. Wis mayeng-mayeng. Apa sih iki mengko wis dede bae kowe? Kowe nek iku ya ora apa-apa lah tok anu men pokoke dede bae men dere sapa pokoke kita yang wis mayeng-mayeng ora. Wis ora apa-apa motone iki matur nuwun banget. Lah waktu padha kotekan barang padha ora ketemu. Ya. Ya ora apa-apa tok men pagi bae ya sampun banget kok motone yo. Iya. Tunggu yaki. Wis jam 3 bengi iki kalah. Ya wis Pak Hedono, nyetok men Pak Gusdet ya. Kon ngene bae ya. Ya Bapak suwun banget. Ya penting gelas ketemu ya. Iya, iya. Ya selamat ya. Selamat gelas ketemu dutine cepet beli. Beli mat. Ben saya Pak Gusdet ya. Nyelok tolong lah di uki ya mati. Selamat lah ora dribel. Ya insyaallah Allah. Kan aku wis ngerti kawit awal ya, tapi gak melu-melu kepri wis ya. Ya wis ayo jan bismillah ya. Ya, ya. Mangan kowe ya. Assalamualaikum. Sehat Pak Dino? Sehat Pak Kiai. Nggih, nggih. Kok ngopo yo? Nggih. Wis sehat Pak Kiai. Nggih. Anu lah. Kulo ngene metu nang Pak Kiai.
Pun nak kulo mun pinten-pinten njenengan mboten wangsul. Niku kepripun lah monggo kulo dipun ditulungi. Jane aku sih wis krungu ana kabar ae kuwe. Nah, tapi ora ana kabar ya aku ora teng apa-apa. Nah, jane wis usah apa baik. Jane kulo mun teng tiyang pinter, tapi hasilnya mboten nihil tapi tiang pintar kepriwe kuwe ya jere tayang golat bocah kedangkana sinangkana jere penyataannya dolati maring warga ora ketemu ya insya Allah tak usahani Pak Hadjono jane aku sih mau mlebu umah iki ya wis ngak wis ana rasa-rasa aura sih ngora kepenah kuwe jal siki bae iki aja tak dongakna ya bismillah. Oh iya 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 sige iya Pak Hadjono jajal rikak digolet nang buri kaya anak barang sing orang gena jajal diteliki nang buri mengkotak anak nah jajal mana diteliki disi kamu ini iya iya mau pakai yang ini nanti kajere anak barang anak ini boleh barang sih barang kaya ngapa nang dinggo ini lah dan anak-anak baik ini apa ya uduk oh jangan-jangan kia apa ya yang datang ke tempat kia ini oh nampaknya iya dan kia-kia barangkanya kia kak apa nih di barangnya pak kia ini jajah hilang tak pilihannya benar apa orang astut itu mungkin apa buatan itu oh iya ini dia benar. Wis sedal, iya iya. Sedal mayu diusakna. Ya bener iki barange, sik iki bae. Mayu dirak bareng nang tempate si kowe, kowe meneh mayu. Yo barang-barang, bismillah yo. Yo bismillah, ana Gusti Allah. Barang-barang ayo ketemu. Bismillahirrahmanirrahim. Dul Allah tuwek nang nang nang. Ini sare. Dia wis keton si wewe ini dikangin baik ngkotok tangan ini nyong derek ya. Siap persiapan bismillah ya. Wewe balak nak ye Alhamdulillah ketemu ya Allah, sama anakku ketemu. Alhamdulillah rabbil alamin. Beli mas, cepat mas. Alhamdulillah. Ketemu ya.